Mboto, Pak. Kembokon ngumpul neng kene iki. Kursine iki ndi? Eh? Kursi? Ya kae bugel kon jukuk Pak. Ya. Kowe, okay. woi, linggah kene lho, Pak. He? Eh? Kene lho. Oh, ya. Oke. Okay. Lah. -ah. Ndh, lah, lah, lah. Kowe tak gaul malah nggar. Lah wong kursi ko takokno kono lho, Pak. Mau neng kene bareng linggo kok. Lah ya ngarep lho. Sampean iki lunggo ya kesu. Linggo. Aku lunggo. Lah hey, iki jur sitok iki ngadeg. Ya. Yeah. Ya kowe sing tuwa ya lungguh. Aku ya lungguh. He he. Lah piye kursine gur loro. Aku ngresok ning nyerta. Ya wis manut. Wong kok rumahku kok iso. Piye ta? Teka-teka kok nesu ki nyapa. Nek iki ngrasake uripku nganti bingung kok. Lah ngopo kok bingung? saiki piye? De anak kowe kowe ketoke disawang ki goblok. Ning jebulane malah pekok. Lah iya kuwi. Lah, lah aku nyalahke sapa? Kowe iya. Oh, pekok tenan to? Ha iya. kancane kok. Saiki mbokmu wis ora ana. Wis bes meninggal dunia. Yo banget ini bapak kok. Kok bisa? Lah sing mbok ijalna no beras kok. So. Kok iso dijolke beras ki lho. Lah iya mati terus tangga-tangga ngeteri beras, ngeteri dhuwit ngono kuwi to. Lah kae to. Dulurmu kuwi. Ora. Berarti jenengan nih, oleh tresna no karo simbok ki ora tenanan. Kok ora tenanan piye? Lah simbok mati kok sampean ora melu mati pisan. Lho, kaya ngono kuwi jajali coba. Kuwi jenenge nek tresna no, ora

pirang-pirang tahun Lah iya. Wis pirang-pirang taun leh ku mikir. Perkara apa Pak? Mekara apa? Arep rabineh apa? Ora, alah bapakmu wis tuweh rabi payu Bapak kira duwe lemah kebun. tenane. Lah, lah rumah sammu kuwi bantere kuping iki. Nek bangsa warisan aku Iya nek tak kei. Oh, larep gawe apa? Lemah kebunan sing kae pojokan kae pojok. Oh, anu kon duduk gawe jogangan sik. Heeh, oh, terus Pak ya. Oh, Maksudé nggih sumur wilu. Oh, ge sumur Pak, ge pojokan jaratan kuwi lho. hektar punjul setengah. Wah, lha kok akeh men. Oke, um, bapakmu kuwi wong dukting Balung Gajah. Wong padakno balung ketek. napa? Pira? 2 ha. Halah ning raine mung karo tengah meter, dadi nek digawa apike ya nggo gawe wis umum pirang kilo ngono. Terus kebon uh. iki sing dikakei omah iki. Heeh. Uh -huh. Yo, kowe ra ngerti. Piye? 10 m persegi. Iki? Hmm. Iki bae Bapak. Yo uh iya. -huh. So seneni Pemda aku masa Bapak duwe mriem barang. Bocah kok ngeyel menta. Iye ta, aku kira yo apa nyatane. Kamangka anakku ki mung kowe. Iya. Lah karepe bapak. Sakdurunge bapak kuwi mengundurkan diri. Apa baris? Kuwi lho. mundur ki arep mundur ning ndi? Nututi mbokmu kuwi Oh, kowe arep mati toh alah, alah. Kaya pak mong kwe kwe to, Pak? Alah-alah. Aja kaya ngono to. Sakdurunge pakmu kuwi mung ngono kuwi, ya Iya. Mula kebon, tegal, sawah Kayak ta kae kaya tak wenehke kowe cah loro. Oh iya. Hmm. Sing sapi tak titipke wong ngerti te telu kae. Ya. Walu. Hm. Engko cah loro. Oh iya eh, Pak. Ya. Eh. Ya, ya, ya. Terus kae uduk. uduk. Apa? Uduk. Uduk ki opo? Kuwi lho. Montar ta. Kaya siji. Kayak. Tak dom cah loro. Ha ngedom pian. Ha iya rodone sak buri siji-siji. Ha <kutuk> terus awake. Awake didol. Wah. Agor entuk roda siji-siji terus arep ngopo? Terus dhuwit. Yo, ya. Ing kon brangkas. Isine piro kekele ku nyelengi ikut kowe jek ning jero weteng mbok. Kok brangkas ku brangkas sing ndi? Lho apa-apane ngerti ta? Brangkas kuwi tak titipke nggone Pak RW. Orang nang omah to? Ora nang omah mbok colongi no. Ora ngono to, Pak wis RW barang to. Lho, iki utuh to, mbok ya Pak dukuh apa-apa ngono. Halah ya sakarepku lambeku dhewe ora golek sewan kok geger tak pancal sisik malah. Nek nek kuwi genah nah, apa, Pak? Sing penting iki. Sing penting didum cah loro sing rukun. kowe do usaha dodol lho Oh ya, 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 Yang paling penak kuwi wong dodol duwe pawitan sa meneh pawitane dodol apa wae dagang apa wae ya to cah loro sing rukun aja no padha tukar padu ya. Oh ya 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 dadi di sing eneng gentenan dadi wong loro oh. yo tukar padu ah. ya nek tukar yo tukaran ah. tho nek padu yo padu tho heeh ah, ala ah, kere kere Lah arek entuk tukar pad. Tegese dadake siji ngono lho. Dadake siji kon padu. Nah, Ora ngene. Kowe separo, kowe separo, kabeh ra eneke mung 10 ya. hektar ta lima hektar ding. Oh, ngono. Sapine 8 papate ding. Lah kae sing nggo playon, nggo sikil ana sepedel, ya uduk mau loro siji ding. Ha. Iki. Iki, iki separo. O okay. iki, <coughs> setengah iki separo kowe separo kowe. Oh, lah uh. dhuwit sing tak titipno Pak. Pak kuwi mau, kowe kok kowe ngomonge dhewe kowe wis ana ana kabeh. Oh wis mbok tulis. Wis. Ya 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 ya. Welinge Bapak, pokoke aja nganti padha padu. Iya, usaha sing becik-becik ya ta. Aku tak munggah. Are munggah nang Meminta marang Sering, gusti, alah, alah. nyanyuan kaya kue, kue menelancar anggonmu, nyabut gawe, sitik, rejek ini ajek, sehat, waras, orang ini alangan apa-apa. Lho, no. lho, lho. Kue neng RPDW, wancin ini nemburing kaya nyanyuan bojoneh kue, oh. yuk. Lho, oh, kue pasok-pasok. Weh, seing hati-hati ya. Ya. Wajah lali lho karo bapak. Bapak ini tak gaya gubok neng kono ya. Oh, iya. Yes. Ojo, ojo ya. Wajah, wajah gedulut lho, ya. Ora ning aku ya rada curiga iki. Yes, nah. ora kok Pak, iki aku wis tak kira ya budeg jebule ora ya. Ora sah, ora roh dom gembletak we krungu kok. Engko nek lunga nek golek bojoneh. Ah penting tok warisane. Eh? Iya. Lah terus nek warisan iki dipilah sing adil. Iya. mau Mawalahe bapak, aku karo kowe kon usaha. Ya, ya wis usaha. Oke. Okay. Ora entuk padha lho dodolane lho. Lho. Ya yup padha ya ora apa-apa, sing penting bersaing setara sehat. Ora isa. So. Nek ngono kok tetep bersaing kowe kudu adol opo? Kowe arep dodol sih? Aku adol gorengan. Adol gorengan? Heeh. Aku sing beda. Lho, opo? Tahu. Eh, tahu yo gorengan goblok iki. Tanget seok. Tadang seok. Canggak goreng. Ya ah, padha wae kok wis pokoke ora pokoke aku pengin dodol gorengan. Kowe gorengan? Hooh. Oh, Ngisini-isini aku, hooh. Lho. Lah ngopo melu? Aku ya dodol gorengan no. Ora oh, wurung ya gur melu wae lho. NL. Tahu tahu tempe Yuh. tempe Tahu goreng, tempe goreng, telo. Liyane sewu nggonku mung 500-an. Gorengan-gorengan anget, dicet sing ajeng tuku 2000e telu. Niki mlenuk-mlenuk tahu kaya bakule. Wah, pinter kowe. Iya ta? Tahu tahu tempe. Molen. Oh, murah ta. Mriki. ono telu kene siji mung 500 kene 2000 untuk papat hmm. Setahu, tahu tahu tempe-tempe mendoane anget-anget maknyus rasane ning kene ora sah bonus bakule lho he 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 kowe kok saduk siki loro kowe engko lha nek kowe mbok bonuske engko terus aku manapa maksud e bonus iki tak ladeni iki lho tak jipuk-jipukne ngono oh, lho kang oh. tahu Loh. tahu kene 500-an tambah bonus gantungan kunci. Eh, kok gantungan kunci ki sapa? Oh, anu, engko engko ben menarik ngono lho, Bu. Uh, Nggo menare apa kok Angetan-angetan, angetan-angetan. Kowe iki ngono lho, Kang. Gua Bum, menawa ngene lho, oh, Dagangan kuwi nek wis laris. Uh -huh. Apa meneh kok didasarke? lagi jangkah lawang ngono kuwi ki payu. Maklit ngono wis payu Iya, saya neng gone dhewe dilok ta. Tahune mlenuk melenuk hmm. tempe ning gedhi blas. telone, lho telone ya empuk-empuk orang ganyong belas. Ampun mangan e, telo mungkin ndak kesereten mati. E, mangan e. tahu mawon genah maknyus. E, e. Mangan e. tahu hati-hati, wong jero ne Kowe kok tak rungok-rungone ket mau kok arep nyaeingi lku dodol napa no, piye? Hah? Kok tembung kok nyaeingi wong dodol ki rezekine dhewe-dhewe -dew kowe arep, arep dodol tahu ya karepmu arep dodol teh. Lah aku dodol 2000 tok 3 mbok jelok ki rega 2000 tok uh. 4 rumangsamu ngono ki piye? Lah ngono rumangsamu piye wong jene wong kok mbak. Sabar piye? Wah wow, iso wong bakul ki ngendi bakul jejer-jejer. Ora jejer. apa-apa perkara kowe ora seneng, ha wong kowe dodol ki kowe dirung dodol tahu, dirung dodol tempe. <laughs> ha kuwi aku ki wis dodol to sono kowe. kok ngeyelmu ki lho. Eh, lho niki jenenge dodol pancene bener ning pasarke jejer-jejer nek carane kowe ngejlokire <tuk> bae ngono ki ya mesak nek kancane. Wong iso urusan sing apa-apa, ngatane aja nakal nika saiki kowe iki nesu wong jenenge bakul ki arep 2003 yo ben 2004 papat ben wong jenenge rejekine dhewe dewe ah nek pancen kowe ora seneng yo dodol wong kene yo nggonku eh eh wong aku yo pangan kok etok dodol iki masamu piye apa kene iki gunamu apa iki gendang kamu nak jenenge rak wis dhewe-dhewe kowe diweni bagian sing kono aku bagianku sing kene lha terus pangananku kok ora bok ngopo Eh sorry, kleru kleru, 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 kleru. Sampai aku kaya <tik> eh, yang mana lo kan? Eh, apa yang kaya Apa? Bojomu banyak yang begal, banyak kok. Ngiprat, ngiprat. Ngiprat abah, gila. Eh, tahu mungkin yang nih yang gini loh. panggah enak tahuku. Eh, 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 eh. Rasak, bojomu, kalau tahuku panggah er enak tahuku, gurih tahuku. Siapa ngomong? Jalat-jalat, dicek. Jajal kok ngene iki lho delakan molem kowe empuke kaya gemuk-gemuke apa rene rene oh, delakan legi kok terus sampeyan gelem ngemplok molene kono Lha do aja do padu. Neng kene iki ta. Dasare ngene. Nek dagangan ku apik, gede gedhe rada murah, mesti laris. Aja kuwatir. Lha kuwi ngejloki rega terus kok. Kapan payune nggone dhewe? Ora ngerti ta? Piye? Karno ngejoki rega ning tempene. Tempe apa tempe ilir? Lha piye ta? Lha tipis ngemimir. Sebenarnya tenane arep kok kaya ilir payu. Enak tahuku. Tahu. Enak, alah, tahu. enak tahu bojoku alah tahu enak tahu ku tahu ini bojongku mau kecutan